roning puri ngagem busana raton rina yakeng jayeng renteng renteng kairing para embalan jadi sinebut pradipati tumbak song-song maneng Ondete Gibanggala Rudra Mas Patik Raja Dewati bocah menggu wonten dawuh Gusti Patik Pancanyana nyatane kapanyata adoh saka Traju Tresna mapan ana ing pertapan Cakrawala jebul kasunyatan ngalangen-angen saka penjaning usun ora padha dasaripun kados pundi Gusti Patik nyatane sekawit wong Cakrawala tak anggep wedi kalamun to penjaning usun ngamuk punggung merga kapara nyata yen to penglamare Sinuwun Boma ya Sinuwun Boma dudu iki ning Sinuwun Boma kapara nyata Sinuwun Boma iki mengko kudu iso kasebadan jauh kelawan Dewi Kencana Resmi. Oh kados ngaten Gusti. Ning ana pepalan ya kuwi Gatotkaca saandane merga kapara. Oh kepengin ndauke Kencana Resmi anduk wis sanggene ayo dijaluk Kencana Resmi dijaluk. Kutha Pandhawa Tata ana ati saya Indriya sasana kawan-kawan sono
Tandang Angkus Pitoro Kasuring Sami Rono Ambre Kakang Mas Garkoso, kapan nyoto aku ngranti karo Kakang Antasena lan Kakang Antarja. Nggonmu munggah mapan ana ing bali agung utawa pendopo Pertapan Cakrawala sowan Kanjeng Rama Maratuwa calone. Ya kuwi Bapa Begawan Dewa Kartika. Ning kaget semu ora percaya cingak semu mengak kaya wong kang lagi ngak-ngak nggonku Mas padake Kakang Garkoso. Nggonmu metu to mijil saka jroning pertapan. Kakang Garkoso katon bengkerengan karo Paman Pancatnyana pepatih Trajutresna. Eneng apa Kakang? Eneng apa? Piye eneng apa Kakang Garkoso? Wong awake dhewe suwan iki nglamar kok. Nglamar ki pengantah gegayuane ora ana liya ya iki memayu ayuning bawana ngraketi seduluran ngumpulke balung pisah. Ora malah padha bengkerengan kuwi eneng apa kan? Eneng apa? Mula Kyai Kandha marang pun Kakang. Yektine eneng apa nganti tuwuh wujuding peperangan antarane Gatotkaca kelawan Paman Pancatnyana Kandha. Dimas Wisageni Kakang Antarja lan kowe Antasena. Watara teka diarani iki mau yektine yen kena bloko penglamar sing lamar kencana resmi ora mumpun Kakang. Lagi Kakang Bima Nalakasura utusan marang Paman Pancatnyana nglamar kencana resmi. Lah banjur sing ditampa ora rembug perkara sing ditampa. Dening Bapa Begawan Dewa Kartika dikandhani diwangsuli sarana alus. Perkara penglamar iki mungku antarane Wisageni lan Bima Nalakasura bakal dirembug luwih dhisik lawan Dewi Kencana resmi. Supaya Paman Pancatnyana sabar sawetara ngenteni pawangsulan saka calon manten putri. Ning ampane
watak buta kuwi nek budak kolu badok karo kancane dhewe. Oh ya mak bludak ngono ya. Yo mergo buta. Wong asal dadekne swasana panas ana jroning parpatan Pandhawa Agung Pertapan. Paman Pancak Nyana Sumedya ngamuk unggung Dewi Kencana resmi dijaluk kanthi sarana kasar. Kapanata Bapa Begawan Dewa Kartika lan Pertapan Cakrawala bakal dibumi angus. Mula ora trimake banjur Paman Pancak Nyana gelandang saka Pertapan. Dadi geger ana Pertapan. Kapanata amung lirku mampang becik pansoro pukul sing sewa ulamung lambat weh raga jagat dewa Bathara ya jagat pangestu ngono. Dadi cekake yang nglamar marang calon Jatukramaku ora ana liya ya kuwi Kakang Boma Narakasura. Yen kok sak ngerti ku Kakang Boma kan wis duwe garwa to Kakang Gatut. Sak ngerti ku Kakang Boma kan wis garwa. Ya kuwi Kakang Mbok Nyana mati. Lah kok isih nglamar Kencana resmi? Oh, Kakang Boma kuwi ratu Culutrak. Lah banjur piye Kakang Darwaca? Yayi. Satu batuk sanyali bumi itu mraping Gatotkaca. Kejaba siadilanipun Kakang Bingkas Karya mundur ke angkara murka saka Traju Trisna loro gawe yen pancen kudu nggon palakrama kan Kencana resmi kudu tinuku mawa atos sing balung kuleting kulit bondo yuda karo dulur tuwa Traju Trisna bakal tak rewangi. Aku malu lagi. Ini aku sing lagi enak ini. Kakang Darwaca iki bocah nom-nom lek kon nglamar iki sok kala mangsa nggunake nggone gampang nesu, gampang duka. Calone aku lak dadi manten to, dadi manten kuwi ngraketke seduluran ora malah gedhekke memungsuhan ngene iki. Yo sing jalari yo Paman Pancak Nyana dhewe. Nek tembung jarine Kakang Darwaca. Ning wis ngarep rabi kuwi lho ni. Sing arep omah-omah iki kuwi sing direwangi Kakang Gatut iki kuwi. Mula kapanyata dina iki gelem ora gelem kowe kudu manut laku jantrane Kakang Darwaca sing baku kowe lan Kencana resmi kudu dadi manten. Aku penak-penaken kok. Nggonku nglamar iki upama ora ditampa, aku ora apa-apa. Aku ora kaya kowe. Gampang nangis mergo asmara. Kowe iki nek nglamar ora copo lak kowe mewek to kowe iki masih gagah. Kowe masih gedhe dhuwur, kowe seneng karo bocah wadon, kowe kandha terus ora ditampa. Kowe nek rumangsa uripmu ora piguna to. Nelongso. Ngalor ngidul crita kancane. Wah uripku kaya susah-susah dhewe sak jagat. Mongko Gusti Kakang karo jagat tinggelar jagat iki gedene ora mung sak godhong kelor. Wanita iki tumrapi sanggene akeh kok. Ora kena Kencana resmi ya Kencana liyane resmi. Ya ora apa-apa. Ning kuwi calon Jatukrama, nek calon iku nek aku ditampa nggonku nglamar, nek ora ditampa ya ora masalah bali kanthi lila legawa lair tusing batin. Aku iki jujur karo atiku dhewe kok. Lah kok malah Kakang Darwaca sing nesu iki kowe aja-aja Kakang Darwaca iki demen karo Kencana resmi. Wis malah ndakwa dulur-dulure. Dulure mlaku ning ngarepe karo mesem mung arani demen. Iki kan. Ora ngono lah aja kaya ngene direwangi Kakang Darwaca kan nunggung ngono kok malah. Dadi kudu yang lumen padung
Angkong yang kawan Mangkong aku nami Turukun sangat gini Kumipak Ampupak ya sakarku sing bakwa aku apike mblas sing toko pemanaku omahku suwun ngomong aja toko sing bali kanthi nonton ngomong aku ngomong kan yo sakarku sing tak lagu iki sik toko resmi toko resmi Rikoto sani datu toto Inon mapak Ergo suto Tekap piro kresno parto Maneher Muji saktini hiro Awan kinopita Satrio yang prengga Gani Arso ngepat Dirgan Toro Jak ngerasa tak keping Mahawan nawon kati Manoleng kantang Indo Kakek bumilat Anteng kelong Kakyo Angin Umat Lapong Salam sangkaklot Kocok Nyalungin kacok Ayo pantat dono wong Prabu Tresna ora mundur ngaku kaitaton perman pemapan Cakrawala atus kocok musuh ini bapak anjir kamu ada aku tak mabuk malah ini banjir jatuh kalau yang gue ambil mayang aku tuh mau jatuh dulu hasil omnya dijatuh
arahan teraning kamaku kongso tadakadya bu tulok ora panditen turang gesti pranata ingkang waca kalayu sepe watita ento urung watara suwing nggonku pacak baris mapan ing pelataran pertapan Cakrawala ngembandha saka Gusti Patih Pancanyana supaya mikut marang wong pringgondani sing jeneng Gatotkaca kakaranyata mbarang aku maju ning pelataran mandhekani para prajurit kuwi ingkang mahewu-hewu cacahe pating trangat tumbake kaya jati ngarang megar payunge kaya jamur barak Padyabala negara Trajutrisna ya kene kepapak bocah deklek bocah edan bocah dosa ora panting kowe kadange Gatotkaca kowe Antasena kowe dasar kepala nyata aku Antasena kowe arep ngopo tepungno aku jenengku tumenggung Sureng Semara Pati ora takon karo jenengmu tepungno ora pengin tepungno kenalno wong tepungane angel men lho ya ora suci ora masalah sing penting tepungno ayo Antasena aja kowe sing magut pupuh maparing payudan di Gatotkaca kakangmu ingkang wani-wani dadi walanggone Raden Mas Bumantrakasura nglamar Dewi Kencana Resmi malah kabaran sing tak krungu Kencana Resmi bakal dilamar dening Wisanggeni Adimulana nek perlu kon murungne lek nglamar Kencana Resmi putrane Begawan Dewa Kartika kudu dadi jatuh kramane Sinuwun Prabu Bumantrakasura keparat dulu karepe dhewe ora perlu dadak goleki sing ora perlu dadak rerendukan kekojak ingkang maneka warna kowe iso kasendadan Ratu Gustimu Dawa lan Kencana Resmi waton Antasena wis nggawa glempo isi das mula gondang kanjeng langit
kelap-kelap katon lirik intan ning alit lumarir sakandung sabarang kabulu kowe lah salah sumbar kowe sumbarmu kaya wani bila persiapan kaya bisa ngremuk wesi kelikeng apornya toko anggap kumenggung soreng Sengorapati wong ringkih tanpa kadikdayan ayo Antasena ora peduli kondangmu kuwi anak Werkudara kondange kuwi adik Gatotkaca ning kapan aku ora wedi karo kowe maju ke Purnakarsa malah kowe sesumbaran lho glempo sing ndasku wah kokok getihmu kuwi Antasena
Lo. Mati tinggal opo dengan guru cocok mati banget. Sapa iki? Manungsa susuk, sisik susuk. Sapa Mas? Otojo. Kakane Gatotkaca, dasar Wanyata. Kuwi sapa? Prajurit negara Trajudesa, takon marang aku jenengku. Yayah Grima. Lur, besok lakon sak dina dhewe. Udah mundur, waton. Wis pecah ndas. Ndas sing diomongke iki. Dadi ndasmu gedhe tenan to. Sabruk ndasmu lho ndasne. Ndase iki sepiro kerjane ndase. Loh. Lho. Malah yaene ambles. Hei, aja ngendelke pe umblas ambles. Yaene amen umblas ambles. Lho. Edan. Tetoke anu kowe. Yo, lu ngejak dolanan. Yaene ngejak dolanan. Yaene umblas ambles lho, yang yaene ambles iki nang opo? Oh, lho. Kau ni aja, Orang ilmu ini udah mau tarjake, kalau kasih joget ambles.
Ojo takut dosa iki pati pancet nyorayo nono. Ya raja siji sewu bae maju karo kotamu. Pak wandamu petani yo. Joriko tembus ning kikir makari ro. Abrak sampah buta galak sorak lunjak nyandak kuncor nuli tanjak ya mas Ruku batok si Rama Masyrik Yeroba buta wedok saka Limenano. Bojone Patok. Ruku Patok. Malah serem kono. Buta Dimara. Pil sing ramune pil. Kowe yang mulmangsani buta Dimara ta kowe iki? Ini kalau leren beneran kesel ya. Nih, tunggu nih. Lita, kaya ngapa? Saka Patok. Patok ina.
Ya perang ya. Alah, dosek. Buta saka omah. Buta, kok buta. Suku-suku buta-buta. Lek metak medeni. Wah. Buta kayu Jakarta Dobi. Kalau dia senasib senang mulot. Nyok, makau. Batoke ora katoke, batoke. Pineng lho. Oh, pineng. Ya aku yo tak belajar pineng iki. Nyok, mak, nyok. Ini, ini. Mak ini. Ini apa? Kang kanca iki madhep rono. Nah, ngono iso mabrak tembok. Lugu-lugu bathok ilahi lu. Si Rama menyang Solo. Le-le payung. Mutha. Mak jendita dhewe. Lolobah Rasudi. Perang malah gojek. Ayo nih, Katut Kaca, kon murungke leh nglamar wis sanggeni kencana resmi tak jaluk dadi jatuh kramane Kanjeng Sinuwun Prabu Boma Narakasura. Sebab Sinuwun Prabu Boma Narakasura tresna kan kencana resmi. Kowe aja nganti dadi pepalang marang katresnane Sinuwun Boma Narakasura. Wani maju lawani minggato. No! Wah! Wah! Oh! Wah! Wah!
Arjuna. Hati udan ora ngira sepiro berbagi kupinge kancane Wini buta pedagelan buta wayah perang suku-suku bathok ndias kuwi Gatot Kaca musuhmu nek pancen nyoto kowe kepengin nglamar Kencana Resmi ya nglamar sing apiman paman ditampa ya aja bungah ora ditampa ya aja ngamuk utawa umuk Gatot Kaca lagi ya ini nek kon buka kok ledo seneng. Lho, sapa nyawang iki? golek-golekamu angel men. Kowe malam ya? Mboten. Nah, tak tamane kaya melek kok to nek lelem kok iki. Kowe turu Mboten, Bapak, mboten. Lah golek-golekamu kok angel men. Nuwun pangapunten. Kados pundi? Kadosa pundi? Kados pundi? Kaya Gatot Kaca karo sapa kemu Nyono Pancet. Pancet Nyono. Perang dipisah. Mergo aku wis rembukan karo Kencana Resmi. Pisah pripun? Pisah Gatot Kaca karo Pancet Nyono. Iki, Bapak. Ono Andika Karya Wansik Nyono
mboten kok jeneng kula mboten perkados kalian panjenengan Raden Garwata miwah Patih Pancanyana. Mboten menapa-apa, kula dereng kalah. Wah, kula inggih dereng kalah, apa bener? Amit sewu, kula niki arep duwe gawe mantu. Tegesipun sampean-sampean sing rawuh niki rak badhe nglamar anak kula kencana resmi. Duka ingkang kula tampi menika sinten kula sampun rembakan kalian anak kula. Nyuwun pangapunten nggih, Yen. Nyuwun pangapunten ingkang agung. Kencana resmi sampun pidak jempol kalian kula sampun rembakan kanthi permati. Ing antarane sampeyan sing padha Bandayuda kula aturi lelem langkung rumiyin. Ing mriki gandeng penglamare wonten kalih. Tetira badhe kula damel pasang giri sayembara. Anak kula kencana resmi kersa kapundhut garwa, duka anak Mas Bomo utawa Raden Wisanggeni ning mawa syarat. Ing antarane penglamar kalih menika kala wau ingkang saged ngaturaken pusaka ingkang sinebut gambar jagat sejati kalian Cakra Baswara inggih menika ingkang dipun tampi penglamaripun. Gambar jagat sejati kalian Cakra Baswara. Pun ngaten mawon. Nek Raden Mas Gatotkaca mboten saged pados Cakra Baswara, ora iso ngaturke gambar jagat, nyuwun pangapunten ing agung. Anak kula kencana resmi mboten badhe kula paringaken dhateng Raden Wisanggeni. Pun ngaten mawon, Ibu Didaya. Nek pancen pengen jauh manggoleki srana kae perkawis. Pangapunten Raden, kula namung nderek bapa bengawan Dewa Kartika. Oh